Tasik madu ini ngendi karo dangkrongnya ngendi ngono ora kowe iki bayi anu Sondangkara kok dangkrong kudune nek jenenge cah cilik iki lek ya mudenge Sondangkara nggon piknik kae iya ketoke cilik ning kancane entek 1000 kok ngawur ae iki ayo Mas ya iki sinambi nglipur larasipun menapa Mbak Tika nyuwun pelok barang malih pelok barang awet mau gur barang terus lagi coba ya Mas yo ditokke kadek dayanmu Piai Wonogiri khususe gen perso jebule karanganyar enek wujud kaya ngono enek suarane ya aja wani-wani jek Wonogiri kuwi gudange seniman-seniwati leres Pak De nggih bala Wonogiri kathah sedaya seniman iya kono biye ni mantan bupati we ya seniman seniman saiki ketoke seniman mawut ya kono ora mawut ya ora iki ngendi nggon ki rada surut wong duwe gawe rada suda mula sambatmu aja ngrentah cek mboten ayo coba Mas gegarane wong akrami sithik ning resep jebule suarane ya kaya uang ya Mbak kok mau ki sempat kuatir lho aku iki ngomongane tikae tak rasake ngono ki sithik ning nyelekit lho para tamu sing lenggah wonten mburi iki jane ya iki MC ne kok kon ngadeg ra ngadeg ki ndi to nuwun sewu Pak ingkang wonten tebih mboten ketawis genah raketok ning kito dalan kok ya wong Mas Joko ki nggo MC kok ya mung sak merutu to Mas iki mau wet dadakan ayo ra apa-apa ya kene iki wis iki dibantu kadang-kadang saka Pandoyo. Pandoyo mulya. Ngejak uncek iki menak kok Mbak Tika. Nggih. Lah ya nggone iki cepitan pintu wis iso kok. Nggih. Nyat merutu kok. Ayo Mas. Basa dijunjek. Tutu pondok tuturupa. Kowe ya wis mudeng cek. Mudeng bab menapa Pak De? Kok bawamu gegare wong akrami iki wis ngalami burung. Alhamdulillah pengestunipun sampun. Nggih. Ah, lah kira-kira dadi burung. Pengestunipun sampun Pak De, ya. Jenenge menungso ki ra ngerteni, De. Judul rejeki. Yen kekowan ngundang Son Pandoyo. Nggih. Alhamdulillah Bapak Ibu, Mas Uncek sak menika sampun kepanggih kalian judunipun. Sampun amin, membuahkan amin. Seorang anak amin jebule ning donya ki ya nek prawan kebringer sing arep kuwi ki ora kebringer karo piyayine ki ora karo kayane mboten Pak ya aja ngino sik kuwi ki aja sok suudon kok sok udon jenenge ngono kae bojoku kae wanita sing arep kepengin mlebu swarga ki ya ngono kae lire kepiye kok iso entuk bojoku kudu iso jlentrehke cek alah kan ya ngopeni anak terani ayah kaya aku ngene iki rapet dina diani ayah penyanyi terus lho. Lah ya piye? Lho cah cilik-cilik iki do guyu. Guyu bab napa, Dik? Lah saiki kendange didukke disarungi, mbok sa kowe medhuk sa ngopit motor dikira ketipung coba. Dikoplaki. Ayo Mas dipajetke. Hamong hati pawi. Tane
sithik mengku Surasa Mbak Tika. Jejodohan iku aja ngerah bondo donya. Nah. Libur sampiran gaduhan nyawa bareki gaduhan. Dadi ki sing baku bisa ayem tentrem keluargane mengko piye? Nanging Pak Di. Heeh, piye? Jaman sak mangke ngoten niku nggih menunjang. Ayam tentrem ngener nggih. Ah iki ana kon lalahan. Nunjang kepiye karepmu iki? Lah saya. Piye? Lah nek waya setoran nek ting prengut. Anu ku ya salah dhewe de ya. Ngono ki ya padha karo kanca-kanca pandoya ya. Anggere wis arisan sing wis saleh ngono ki ya ora duwe guyu kae ki ya ana. Ora teko. Lepon pisan kena pisan yen gampang luwe gampang nah. Osek ora rata rene lho aku mbok padake kebo Ate ono. Kok ya nek ngundang ki sayang rene Popi nyaketo ring kakang mbok piye kok mbok ulun. Lah biasane disayang-sayang malah ngelek-elek dadi. Ya wis tak aku wae sing ngundang sampean. Sayangku. Uncek rene. Lah uncek kok sayang ki ya jrintil to ya. Lah ane sayange lho Pak, sayangku uncek. Kaya ngundang kirike. Ora kok cinta rene. Gulelala cinta-cintaan. Ora sak rembug cinta marai mumet, stres. Rene to biasa wae. Diunjek. Dalem. Ne Mbak Tika saiki duwe peparap panyer lho. Menapa menika? Saiki sinden seluwane nang tawang mangi. Sinden? Heeh. Oh, sinden napa niku? Weh, ora ngerti gebiare dik lomba. Oh. Lomba iso nomor 1 iki panis sindene Rambak Tika lak ya ora PKK Tawang Mangi. Jurine pas masuk angin iki. Ora kok masuk angin. Jurine iki lagi ndeloro. Nek yo ngaturke panuwun, Kak. Dadi disengkuyung Mbak Tika nyatane yo berhasil. Amin. Sami-sami, Pak De. Yen angin. Angin aga. Sarene bawane rada suwe engko langgame sak lembar. Nggih. Mbak Yu, putrane menika. Mangke nek dugi dalem gandeng pun kedemek masuncek, anu kupinge mang paring njet. Pun tak kenek sawan. Aku padha demit to iki. Kowe iki aja nyaket-nyaket bocah nganti pucet koyo ngono. Lah ora ya. Lah kok timbane kono ketubruk sinoman. Mulake aku ndelik amar kancaku. Baca domblong ae. Nganti wedi obah lho. Tanah kanati numpas arto langgamipun Mbak Tika. Kencana katon wingko. Kencana katon wingko. Semoga tumuju kemawon. Katur serengan Joko Kancil. Ora kaya nek